liwang sumono mati luwe ono sasmintaning sun jagat wasisaning ubodoro paman Haryo Sengkuni ayo ndadake kagiyat pekliro si paman maniro biji wenten ngajengan maniro paman patih proso jenar kawula ana ninggih ngger anak prabu sakalangkung gurawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun maduka anak prabu Ingestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah embanipun kadiron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan ngger wonten sabda maduka anak prabu miji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan ngger kawula nok-nok ninggih paman Haryo Sengkuni nggih kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina mula diake matura marang manira samendhang aja ngantun ing karempit paman Plasa Jenar menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngunci wani para kawula sami sayek seko kapiyakar lungguring nusa bangsa tuwe negari Ngastina medhaipun ora diperjulit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca maduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nggir kawula nok-nok dadosaken suka marawata sutra sing manah mboten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakno anggone ngadhep ngarsane manira paman patih Plasa Jenar kawula nok-nok nggir anak prabu namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sanda pepodo paduka anak prabu Ngastina kula tampi dawuh sami-sami mugi prayogakno anggenipun lenggah madaning datulya negari Ngastina paman Plasa Jenar kawula nok-nok ngestaken dawuh paduka anak prabu Ngastina bawa durno bapa ing sawa limo katuran karaharjan rawuh jengan diko bapa durno bapa penembahan durno ing sawa limo bapa penembahan oh astaka swala sila berdoba swal gimbal sumurante sumurante hawelah hawelah lalu ninggi ngir tansah pinaling aning kapi dadan niring sambi kalau sawani pun ingin bapa ing sawa limo manggiyo widodoni sekolah sawan kula durga mendak kalau sirno namun kemarin ingin bapak ngaturakan salam taklimi pun ingin bapak kunjuk ngerso maduka anak prabu Ngastina ngger anak prabu Duryudana kula tampi akarya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecak noh anggen jengan iku lenggah bapak penembahan duna kula naknan kula naknan sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingin bapak ing saka lima dinten sak mangke menika wonten ing sandha pepodo paduka anak prabu Ngastina miwah kakang prabu Karna ing awangga prayogakno anggere belenggah wonten negari Ngastina kok Prabu Karna kawula nok-nok nggih yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing awangga namung drelan sak samuripun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa maduka yayi Prabu kula tampi akarya bombong raos sing manah kok Prabu mugi kaprayogaken anggere belenggah kawula nok-nok ngestaken dhawuh paduka yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngger ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarmo. Lho iki diweji. Sampun mboten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung kepareng kula aturaken sembah sumangga ing pangabektiipun ing abdi kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wis ta tampa si adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang wratakno mringkadaning sun para sata Kurawa Dimas Kartomarmo. Menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu Semban kula. Sartane tatanan kang padha gandung sibo jeneng manirana diambabarake wigatining pasiwakan. Menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula candhi nggo jimat. Wangsul dhateng ngersanipun Paman Haryo Sengkuni, Bapa Durna, tuwin Kakang Prabu Karna ing awangga. Waleh-waleh menapa? Dinten sak mangke apan sanes dinten ingkang putra ngawontenaken pasiwakan ewadene sak mangke kula wantun ngrawuhaken sangganing para sepuh madyaning datulaya mila saderengipun kula ambabaraken wigatosipun
menapa to sababipun dene Duryudana ngawonten pasewakan ingkang bene kalan adat ingkang sampun boten lega raos ing manahipun ingkang putra menawi dereng wonten miyos sing pangandika paduka para sepuh kebareng ngluberna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina anggen kula santun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami paman kuloso jenar bapa Durna tuwin kakang Prabu karena ngawongga nyawa-nyawa jimat kula nggir anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang paman menika gesang ngiyup dhateng pepada paduka anak Prabu mila nadyan to sampun ngantos paduka nggadahi raos kodeng ing penggalih sampun malih ing katimbalan wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan tartemtu namung estu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina malah rumaos gumun manahipun ingkang bapa wonten wigatos menapa dene paduka nglempahaken para sepuh madyaning Datulaya nggir menawi kepareng kawedharing akathah tumuntun kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi waditu maraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina semanten ugi ing bapa ing sukalima nggir kepareng kula cumadong dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka hamboyongi dhateng sowanipun ing bapa ing sukalima tertentu kula nedya daya-daya ngangeraken jangga nelingaken karna midhangetaken sabda pangandika paduka menggawi gatosipun pasewakan dinten sak mangke menawi wonten boten repoting penggalih boten kitang sekedhik atur kula ing mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu Ngastina monggo nggir kula aturi paring dawuh ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga hanilingaken karnanipun ingkang bapa ing saka lima nggir yayi semanten ugi ingkang ngroko ngawangga daya-daya ngawuningani wigatos ing pasewakan tumunten hamba barono ingkang kathah ingkang ngroko ngawangga nedya midhangetaken ingkang tetela yayi Prabu Duryudana Anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih ong kadung oh ngas kandanyo oh Mawih raras ernaning diya Ong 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 Pamadariyo. Wonten dawuh nggir. Bawa Durna. Wonten timbalan nggir. Boten kados sagedhagan menika. Malah manah kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tebining Balumbak. Liripun paduka paring dawuh mekaten, suraosipun kados pundi nggir? Tigang dinten kepengker, kula menika nampi nawala sedahan. Boten sanes saking kadang-kadang kula para Pandhawa mliginipun kadang kula ing Jodipati inggih menika pun Dimas Werkudara. Tuwin kadang kula Yaya Rimbi ing nalika semanten atur nawala dhateng putra ing Ngastina bilih boten dangu malih kula supados
Sowan dateng negaring Amarta, mliginipun dateng negaring Pringgandani. Mugi andados ing kawuningan bilih kadang kula ing Jodipati pun Yayi Werkudara badian jumenengaken Gatutkaca lenggah damparing Pringgandani. Kawontenan ing kados mekaten menika Blakasuta boten andadosaken marem manahipun Duryudana, nanging pangraos kula malah kaworan kuwatir Durga ngongso-ngongso inggih awit saking anggen kula mangertosi bilih Gatutkaca badhe jumenengaken negari Pringgandani. Nuwun sewu. Lajeng ingkang dipun penggalih menapa dene paduka nggadahi raos sing kados mekaten? Bawan wonten dawuh Kurawa menika satus cacahipun wongsal wangsul menawi abenajeng kalih para Pandhawa namung gangsal parandene mboten saged unggul ing yudha. Mboten ngemungaken para Pandhawa najan Kurawa menika mengsah anak-anakipun Pandhawa lancur-lancur Pandhawa kemawon mboten saged unggul yudhanipun. Menapa malih sareng petangan kula dumugi wonten negari Pringgandani. Pringgandani menika tilaranipun Sang Prabu Trembuka. Mangka jagat menika sampun dados paseksen. Negari ingkang wiyar menika namung kalih inggih menika Ngastina lan Pringgandani. Hirip-hiripan dinga pilya. Sasetanipun Prabu Trembuka arimba ingkang dados Nalindra, ewadene mboten lana anggenipun dados Nalindra. Tumuntun pejah saking tanganipun Bratasena. Samangke negari Pringgandani komplang. Lan Werkudara badian jumenengaken Gatutkaca wonten negari Pringgandani tanpa rungo kekiyatanipun para Pandhawa badhe tumpuk matimbun-timbun kekuataning Pandhawa badhe wuwuh saya santosa para Pandhawa sabab saged angrengkuh negari Pringgandani. Panginten kula tata lair Gatutkaca dipun jumenengaken Nalindra wonten Pringgandani nanging batin-batine Pandhawa namung badhe amblengket Pringgandani dados tunggal kaliyan negari Amarta. Ing mekaten sampun cetha bilih Amarta badhe saya santosa. Amarta badhe saya kiyat. Tanwandi mangke Kurawa badhe kecipuan menawi mengsah para Pandhawa langkung-langkung menawi ngemuti badhe tumapaking perang ageng Bratayuda tan wurunga Pandhawa lan Kurawa mangke gening lampahi Bratayuda. Mboten ngantos telung kedheping paningal Kurawa mesti tumpes kelor datanpa sisa. Awit Wadyabala Amarta sampun kawimbuhan Wadyabala saking negaring Pringgandani. Bawan paman loso jenar kula wonten dawuh nggih. Kawontenan kados mekaten menika menapa ing kedah kula tindakaken. Kula mboten lila, kula mboten ikhlas. Menawi negari Pringgandani dipun lenggahi dening anak kula pun Gatutkaca paman loso jenar. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggir. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tumunten leres menapa ing dados panyokra bawa paduka anak Prabu Ngastina mboten benten kalian rantamaning manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula ugi sampun nginten lan nadyan kula mboten nampi nawala sedahan saking Raden Werkudara nanging tembang rawat-rawat binata mbok bakul sinambi wara sampun cetha bilih Pringgandani sak mangke badhe dados tunggal kaliyan negari Amarta ingkang ateges sak mangke Amarta badhe saya sentosa saya manjila lan saya kiyat kekiyatanipun wuwuh tumpuk matimbun-timbun kasinggihan mekaten. Mila dinten sak mangke kula ngertos menawi dados penggalih paduka anak Prabu Ngastina tartemtu badhe damel srana supados Gatutkaca gagar wigar tenantuk karya. Tegesipun Gatutkaca mboten kasembadan anggenipun lenggah damparing negari Pringgandani. Mbok menawi mekaten nggir pancasing gayuhan kula panji mekaten. Kula badhe ngothak adik pripun caranipun malah kula njabiyantinipun para sepuh supados sampe bantu dateng kula pripun carane supaya Gatutkaca aja nglakon dadi ratu ning Pringgandani. Upami yo Gatutkaca kelamban tan wurunga menika margi ingkang peteng tumraping para sata Kurawa. Inggih nggih kula mangertos. Lajeng saenipun kados pundi? Kula nderek dhateng Paman Harya Sengkuni. Kakang Penemban Duna, pripun Depati? Mbok menawi sampeyan duwe nggih pertikel
supaya Gathotkaca aja nganti dadi ratu ning Pringgondani. Mergi nek Gathotkaca dadi ratu teng Pringgondani menika kekuwataning Pandhawa saya tumpuk mati kel-tikel. Oh, kanthok blekuduk suwalu kimbol Sumarante. Hawela, hawela. Nuwun sewu, Ger. Sejatosipun anak Prabu Duryudana menika mboten perlu nggadahi penggalih kuwatir kados mekaten menika. Liripun kados pundi? Oh, inggih, inggih. Nadyan kekiyatanipun Pandhawa menika tumpuk mati timbun-timbun nadyan kekiyatanipun Pandhawa menika dipun bantu dhateng pinten-pinten negari nanging tumrap kula upami kula menika dados Nalindra ing Ngastina kula mboten badhe gadahi raos kuwatir babakan perkawis Pandhawa menika. Bawa duno saged paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Setunggal. Paduka anak Prabu menika hanggung siningkepan kiwa tengen panjenengan menika para satriya satriya ingkang sekti mandraguna. Kiwa tengen panjenengan menika senopati senopati ingkang debya sura sekti kalintang jayaning perang. Kados ta? Anak Prabu Karna ing Awangga menika sinten ingkang wonten nabenajeng kalian anak Prabu Karna ing Awangga? Persasat jagat menika lirip kalian anak Prabu Karna ing Awangga. Iye. Tumuntun Sang Mahatmara Siwara Bisma. Sang Bisma menika bumi utah getipun negari Ngastina. Menawi negari Ngastina menika mangke badhe ketekan parang muka, Sang Mahatmara Siwara Bisma menika ugi boten badhe wisa lumuh ngentasi perkawis, boten badhe mangkuwasta. Mangka kadadeyanipun Begawan Bisma menika ngedap-edapi kacariyos piyambakipun menika boten saged pejah menawi boten saking pikajenganipun piyambak. Lho, menika Sang Dewa Brata. Inggih. Adipatih Harya Sengkuni menika. Nadyan Patih Sengkuni menika kondangipun Patih Julik. Patih licik ning julik lan kelicikanipun menika saged kinarya gada ningkes para Pandhawa. Nggih. Langkung-langkung panjenengan sinanding dhateng Bapak ing Sukalima, Ger. Kula nuwun pangapunten to, Ger. Kula menika apal kalian keringkanipun para Pandhawa menika kula apal jer Pandhawa menika murid kula. Lah kok panjenengan gadhahi kuwatir Gathotkaca dadi ratu ning Pringgondani terus Pringgondani dados tunggal kan negari Ngamarta terus kekuatane Pandhawa wuwuh mati kel-tikel. Oh, nuwun sewu. Menawi kula menika dipun pasrahi mejahi para Pandhawa menika, nuwun sewu paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kosik ta. Kakang Durna, pripun? Nek ngendika iki nuwun sewu, aja waton ngendika ning ngendika nganggo waton. Dasar sampeyan napa ngendika kaya ngaten? Nek sanjen sampeyan iso mateni para Pandhawa, kula kinten biyen-biyen sampeyan dipasrahi mateni para Pandhawa, mesti ya bakal tekaning pati. Nyatane biyen tekan saiki sampeyan dipasrahi patine para Pandhawa ya ora tekaning pati. Lho, biyen durung tenanan. Lho. Perkara tenanan karo ora iki menggumantung karo kesaguhan. Dek Patih, pripun? Kula caosi prisa nggih, Dik? Nggih, babakan napa? Patine Pandhawa menika nuwun sewu. Nek diprail-prail mboten saged pecah. Oh, ngoten nggih. Kaya sampeyan nduk nalika sampeyan iku gawe srana patine para Pandhawa. Mboko siji mang pateni. Ning nyatane napa ana sing mati? Ora ana. Werkudara mangapusi supaya dijak ndem-deman. Nek wis mendem mang taleni nganggo watu cemplungi wonten sumur rupas. Werkudara iso mati? Mboten ta? Werkudara malah entuk kanugrahane nggih menika wujudipun Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda entek sak kendi, kuwi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara entek 8 kendi. Kekuatane wuwuh 800 gajah. Niku sampeyan nduk nalika ajeng mateni Werkudara dak jaman sing enom biyen Bratasena. Kelingan mboten? Nggih, kelingan. Terus sampeyan gawe wujuding wewangunan wonten ing kutha Pramanakati wonten ing Bali Sigala-gala. Pandhawa mangobong. Napa Pandhawa mati? Pandhawa mboten tekaning pati, ning merga dislametke karo garangan putih. Pandhawa iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nggih. Terus Pandhawa manglorope teng wana Marta. Nggih, Paten. Nggih. Supaya dipangan jem setan priprayangan. Niku akal sampeyan akal sing kleru. Kok akal sing kleru? Ora ana menungsa kok dipangan jem setan priprayangan. Wong sing jeneng menungsa niku koma dadi, sing jeneng jem setan priprayangan menika koma wurung. Koma wurung ora menang karo koma dadi. Oh, ngoten. Lah kok mang pakake jem setan priprayangan? Bratasena mangken babat nyatane ya ora tekaning pati teng wana Marta. Ning entuk negara wujude Ngendra Prasta, nadya negarane cilik ning apike ora jamak. Nggih, Mboten? Nggih. Kelingan ora sampean? Nggih, kelingan. Sabanjure werna-werna sampean mateni para Pandhawa. Ning sing mang angkah patine mung siji. Pandhawa 5 niku iso tekaning pati nek 5 kabeh dipateni.
Merga Pandhawa 5 niku 5. Dadi conto uripe wong alam Padang. Kok conto uripe wong alam Padang? Puntadewa niku dadi contone wong sabar, wong ikhlas, ngaten. Wong ora tau grenengan niku Puntadewa. Sapa sing sabare ngukuli anak kula Puntadewa? Ora ana. Aja kok bondo donyane dijaluk mesti diwenehke. Aja kok bondo donyane bojone dijaluk wis diwenehke. Nggih. Niku Puntadewa, niku tegese wong sing sabar tenan. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ora kaya kula. Bojo kula niku tumpaki wonge kula ngmuring-muring. Lah iya wong bojo sampeyan jaran. Nggih, mulane niku. Nggih. Perkudara niku perlambang kekuatan, perkudara niku perlambang kasantosan. Nggih. Janaka niku lambang ing tresna asih. Lho. Wong jagat menika sapa sing ora duwe tresna asih ya urip ora bakal diasihi dening sak pepadaning urip. Ngoten nggih. Nggih. Terus nek kula sedewa menika perlambanging keseimbangan. Keseimbangan niku napa? Pun to pamen manut mawon. Oh nggih. Tegese sak traju sak bobot, wong urip nang alam Padang niku kudu imbang. Aja nganti abot sisih, nek abot sisih ora penak. Nggih. Ngoten nggih Kakang Dina. Nggih, leres. Lah, lima niku dadi siji niku nambah kekuataning jagat. Mulane ajeng mateni para Pandhawa niku 5 dadi 1, 5 tes dipateni kabeh. Aja mboko siji, nek mboko siji ora bakal iso mati. Nggih. Terus nek upama mateni Pandhawa niku sing dinceng sinten dhisik? Loro. Sapa? Werkudara karo Janaka. Merga niku kekuataning para Pandhawa saka gruning Pandhawa. Werkudara niku carane mateni saben manungsa duwe kerikian dhewe-dhewe. Ora ana manungsa sing sempurna. Sak sempurna sempurnaning menungso mesti duwe keringkian. Nggih, ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku ya duwe keringkian. Keringkianing Werkudara. Keringkianing Werkudara niku Werkudara kudu didhep karo wong sing dipercaya dening Werkudara. Ngoten nggih. Werkudara niku karo sapa-sapa ora wedi. Nek karo wong tuane siji wong tuane, loro gurune. Niku Werkudara mesti gila. Mongko gurune Werkudara niku Kakang Penemban Durna. Mesine Werkudara wedi karo Kakang Penemban Durna. Lah nggih, mula niku. Nek ajeng mateni para Pandhawa, bapatene Werkudara ku pasrahke kula. Oh, ngoten. Nggih. Arepa Werkudara niku digdaya kasantosanipun liwat tukur nek karo gurune pindhang pitados piyambak. Werkudara, kowe golek tirta pawitra mahning suci, nyemplung segara. Werkudara mangkat tenan. Mongko wong golek ilmu tata nyawa niku ora ana sing mangkat kejaba Werkudara. Kalau kula ya manut. Werkudara munggah gunung Candramuka. Ana guwa jenenge Guwa Sigrangga. Neng alas tek brosoro, golek ana kayu gong susuhe angin. Werkudara ya munggah gunung tenan, mangkat tenan. Nggih. Tegese kalih kula Werkudara manut. Oh, ngoten nggih. Dadi saben wong duwe kasantosan niku duwe keringkian dhewe-dhewe. Angga loro, Janaka. Janaka keringkiane. Janaka niku keringkiane arepa Janaka niku lelaranging jagat lan curing bawana, pitataning jalma, unusaning titah. Janaka niku nek ngamuk dewa wae do gila karo Janaka. Nggih. Neng Janaka niku duwe keringkian. Keringkiane Janaka. Wong wedok. Oh, ngoten. Lho, tenan niku kula mboten gara. Janaka niku digdaya kok ngomong ngamuk kaya ngapa anggere didepi sinden ae. Sing maune raine abang bergadak. Dadi terus ciput, pucet, pucet. Ngoten. Terus mengklecam-klecam ngoten nika. Nggih. Mula wis bener Dipati ngendikaning para sepuh, ngendikaning para nimpuna. Sing jeneng godhok teng jagat sing abot dhewe niku ya saka sing dilakoni Janaka siji pangkat, loro bondo, telu wong wadon. Nggih. Mendem pangkat ya ora apik, mendem bondo niku ya iso malik paningale, luwe-luwe mendem wong wedok. Ah, niku nek ming sawahe gelis. Nek ming gamelane kamprung. Nggih. Niku tenan. Mula nek ajeng gawe pati ning para Pandhawa niku kudu diangkah 5 cacahe. Kakang Durna pripun? Anak Prabu Duryudana mboten ngersake Gatotkaca niki dadi ratu ning Pringgondani merga saya wuwuh kekuataning para Pandhawa. Monggo panjenenganing masrahke perkawis menika kalian kula kalian panjenengan. Pripun carane supaya Gatotkaca aja nganti gagal nggone dadi ratu wonten ing Pringgondani? Oh, perkawis menika kedadipun penggalih langkung rumiyin. Sampun ngantos grusak-grusuh awit menawi lajeng ampiak awur-awur.
lajeng Kurawa dateng negari Pringgondani ngrisak kawontenane negari Pringgondani menika mangke para kawula badhe nyacat menika mangke para kawula badhe ngraosi dateng para Kurawa. Jebul Kurawa ki ora seneng. Jebul Kurawa ki wonge meren. Jebul wong Kurawa ki senengane ora seneng marang kamuktaning wong liya. Lah menika mangke mboten sae. Kedadipun penggalih langkung prayogi nggih, mitrateng Bapak ing Suka Lima, samangke perkawis menika saged paripurna menawi wonten tetembungan nabok nyilih tangan. Lah, nabok nyilih tangan. Nggih. Carane pripun? Gawe gagal. Kanu kanca ngene dadi ratu ning Pringgondani, ning aja Kurawa sing ketok gagalake, ning wong liya sing ketok gagalake. Mboten wonten nggih. Kakang Prabu Karno, wonten dawuh, Yai. Miturut panggihipun Kakang Prabu Karno kados pundi, Yai? Miturut panggihipun ing Roko Ngawangga sak mangke nuwun sewu ora digesek kalian pendhiripun para sepuh. Barengipun Yai Prabu Lenggah ingkang sekecoke mawon wonten negari Ngastina, upami nampi nawala sedahan inggih rawuh wonten negari Pringgondani mangestoni dhateng pun Gatotkaca. Tumunten penggalih paduka kebak ing kabagyan saryan ndongaaken supados Gatotkaca menika mangke saged lulus raharja anggenipun nenggah dampar negari Pringgondani. Bab perkawis Pandhawa anggenipun wuwuh kasantosanipun Yai menawi ing Roko Ngawangga tasih meger-meger tuwin tasih cetha pocapanipun paningal kula tasih cetha nyawang gelaring jagat Esmeng Rembulan nadyan rangkep sewu Pandhawa ing Roko Ngawangga saged dipun dokok ngajeng kula ing badhe sagah nigas janganing para Pandhawa mboten perlu gagalaken garga canipun dados calon wonten negari Pringgondani Yai. Ratune Ratu Tama Pati Pati Lino Pranayaka Tiasraharjo Panegari Becik Becik Parandini Tandati Taliase Kala bendu malah bangkit mangkinan dotro pro beto kang ribeti oh beto madaning Pasewakan Agung nalika semanten sami dhakatakan pangandikanipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana sumambung nata ing Ngawangga Sang Adipati Basukarna nadyan kathah-kathah pangandikaning Begawan Durna tuwin patih Harya Sengkuni parandene tintrim saknalika negari Ngastina madaning Gatholoyo midhanget sabdanipun tiyang agung ing Ngawangga dadosaken legeging penggalih sanata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare waganten wardu jarawa kerca nginangka durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa ta kepeng nguri se ban bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan ora kerangke gajah medhot saka wandilan kejawi namung sawanipun alindring traju tresna Prabu Setija Bhuma Narakasura ingkang wantun minggah datulaya mancat pondhoning akarya cingak kang samya mulat mangro bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalu-dalan minggir
kalon toto trapsilaniro ngaco makan astani lo kale astani lo kale pisan yang ngandi koma gawe opronto yen ngandika magawe obronto punten dawuh nggih. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awungga. Inggih. Mriku kadidene sowanipun mboten pangling Nalindra ing Traju Tresna Prabu Setijo Bhoma Narakasura. Kasinggihan menika ingkang putra piyambak Angger Setijo Bhoma Narakasura nggih. Mugi katimbal ana menapa wigatosipun. Dini sowan wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Bamban Basa Jenar kas kecak wangi dipelenggah kawula nok-nok ngestaken dawuh ana hanungan dito bocah mursid iso mikul der mendem jero karo wong tuwa Setijo padha rejo saprabtamu sowan ngersaning pamanmu Ngastina nggih cah bagus nuli yamet pasang kaliman tabi tinebene ing loduni dumawaing tawang tuwang paman kebareng lu ngaturakan sembah pangabekti ku lu kunjuk sandam wodo paduka paman Prabu Ngastina wis tak tumpuk ora liwat pangestu ning pamanmu tampan ono kula pun dinggo jimat paripe dayan ono ing kasantosan paman Prabu wayah Mas Setijo katuran karaharjan rawuhipun nggir yang patih pinanting suka Basuki sowan kula kebareng lu ngaturakan sembah pangabekti ku lu kunjuk yang patih iya kula tampi dawah sami-sami nggir anak Mas Tijo katuran karaharjan wayah Mas Eyang Penembahan Durna wilujeng sowan kula bekti kula katur Eyang tak tampa putuku cah bagus ora liwat prayoga nunggon mengadhem ngarsaning pamanmu Ngastina ya Ger sampun mboten kirang prayogi Eyang Penembahan Sukolimo Setijo padha rajo saprapamu paman ngawongga wilujeng bekti kula kunjuk paman iya tak tampa pangestuku tampan ana ya Ger kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan Setijo ana wigati apa dene kowe suwat mongko tanpa timbalan apa pancen saka karmu dhewe apa pancen diutus dening wong tuamu lan apa pancen ana wigati liyane mulo diage matur marang pamanmu Ngastina nggir Setijo Bhoma Narakasura wale-wale menapa paman sowan kula menika mboten saking pikajenganipun sinten-sinten tuwin kula mboten dipun duta dening tiyang sepuh kula. Namung sowan kula menika mligi pikajenganipun ingkang putra piyambak pun Setijo Bhoma Narakasura. Ana wigati apa dene sowan ana pamanmu Ngastina janur gunung kadingaren. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa sowan kula ngersanipun paduka Kanjeng Paman menika estunipun badhe nyuwun priksa. Kowe bakal takon babagan apa? Menapa inggih lakar kaleresan paduka Paman Ngastina ugi nampi nawala sedahan. Saking pundhen kula paman kula Pandhawa bilih kalanggan sak mangke kadang kula pun Nyai Gatotkaca badhe kajemenengaken Nalindra negaring Pringgondani. Nuwun sewu, paman. Pawarto menika kala wau jumbo kalian ingkang sampun kula tampi menapa namung pawarto ingkang kandhek wonten ing pekabaran ya pancen kepara nyata pamanmu entuk nawala
saka pamanmu ing Jodipati yen to dina samengko bakal jumenengake si Gatut Kaca ana negoring Pringgondani ateges pekabaran ing sampun kula tampi menika nyata ya panjen keporo nyata lah menawi sak mangke sampun keporo nyata kula badhe nyuwun mriksa miturut paman ing Ngastina miturut paman Prabu Duryudana paman Werkudara anggenipun jumenengaken Gatut Kaca wonten garing Pringgondani menika nuwun sewu kula namung badhe nyuwun mriksa sarta anjumbuhaken dhateng manah kula menapa cocok menapa mboten sing dadi karmu kepiye miturut paman Prabu Ngastina menapa sampun trep tuwin sampun pantes Gatut Kaca lenggah dampar negaring Pringgondani awit nuwun sewu menawi dipun titip priksa miturut kabar ingkang sampun kula tampi Gatut Kaca menika lajer medal saking inggih menika Bibi Arimbi monggo Bibi Arimbi menika putranipun Prabu Trembuka ing mijil pawestri ateges Gatut Kaca menika mboten gadahi hak tumraping negari Pringgondani nanging sabab menapa Gatut Kaca dipun jumenengaken Alindra dening paman Werkudara wonten negari Pringgondani nuwun sewu menika namung pitanganipun ingkang putra ing Traju Trisna lho paman menawi pitangan kula kapenggalih lepat kula sumanggaaken nanging menawi penggalih panjenengan jumbo kalian manahipun ingkang putra ing Traju Trisna ateges dinten sak mangke Kanjeng Paman Jodipati menika nerak pacak nerajang perbatang Setijo wonten timbalan apa ingkang dadi atur mau panjen kepara nyata nanging sak temene apa ingkang katindakake dening pamanmu ing Jodipati mau tumrap pamanmu ing Ngastina wis bener leresipun beneri mergo wis sawetara wektu negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar tegese mesake sagung para kawula dasih nggone wis padha kelangan pengayoman mula Gatut Kaca dadi ratu nang Pringgondani tumrap pamanmu wis bener ya ming peta petungane pamanmu rada gesek karo atimu pitanganipun paman Prabu Ngastina kados pundi Gatut Kaca kuwi bayi wingi sore tumrap pamanmu Ngastina mongko wong mangreh praja kuwi siji kudu duwe kepinteran angka loro kudu duwe kasantosan apa dene kasekten angka telu kudu duwe ati ingkang sabar lan ikhlas mongko Gatut Kaca kuwi wodo tumaruna kladuk wani kurang keduga apa iya Gatut Kaca iso mangreh sagung kawula dasih negoring Pringgondani mbok menawa saka petunganing pamanmu Ngastina nadyan mengko sembodo pamanmu Jodipati nglenggahake Gatut Kaca dadi ratu nanging ora suwe bakal tumpangsuh nggone bakal ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani Setijo lah menika menika ingkang kula kajengake kanthi menika namung imanipun kula menika gadahi kekiatan menapa lan kula menika gadahi kasantosan menapa upami kula menika mangke badhe ngamuk utawi kula menika mboten nyarujuki lenggahipun Gatut Kaca menika mangke malah embanipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan langkung-langkung menawi kula mangke dipun panggi dening Kanjeng Rama ing Durawati sampun telas telas kekiatan kula mboten gadahi menapa menapa lan kula mboten saged tumindak menapa-menapa monggo nyatanipun niat kula menika namung badhe ngleresaken tuwin nglempengaken barang ingkang bengkong ngleresaken tumindak ingkang mboten leres tuwin kula kepengin ngemutaken dhateng paman Jodipati paman Prabu Ngastina ing Durna ina panalingan ora majaring ratri pong linenggak jangganira kabisanan oh kok sik ngger putuku Setijo wonten timbalan Eyang apa kang dadi atur marangsane anak Prabu Duryudana mau pancen kabeh bener ya ming tembomu ingkang sekelima ingkang pungkasan iki mau ndadekake kaget atine Begawan Durna ya mbahmu ing saka lima lelipun paduka kan paring dawuh mekaten dasaripun menapa lho ngene nggih nek pancen kowe duwe dasar ingkang bener nek pancen kowe duwe dasar ingkang gumathok apa iki wis mbok atur satemene Gatut Kaca ora duwe wenang tumrap negara ing Pringgondani kuwi kabeh mau kinarya dasar nggonmu wani ngogak-ogak katon remaning si Gatut Kaca nggonmu wani ngogak-ogak kelawan jumenengane si Gatut Kaca aja wedi nggih aja wedi nek dasarmu bener ya dilakoni nek dasarmu luput ya aja mbok lakoni
Nggih. Niat kula panci mekaten. Lan estunipun anggen kula sowan dhumateng Kanjeng Pamrang Prabu Ngastina menika, estunipun kula namung badhe nyuwun timbul daya kekuatan. Lho, bab perkara kekuatan kuwi Ngastina bakal sabiyantu. Ngastina bakal sabiyantu, aja kuwatir. Ya mong iki mau jantane lagi bingung golek srana piye supaya gar kanca kuwi aja nganti kelakon dadi ratu nang pringgotane lakon jebul. Iki sing dijenengke Dewa Ngijabaya apa sing dadi penjaluke wong-wong Ngastina utawa Priyagung Ngastina. Enggeh sekawit padha bingung. Golek srana supaya gar kanca aja dadi ratu nang pringgotane lakon jebul. Sira putu Prabu Traju Trisna sowan ngaturake apa kang dadi wigatine. Oh, padha karo tumbe entuk tutup, tumbe entuk tutup. Inggih, Eyang. Nampung kula menika ajrih. Lho, wedi karo sapa? Ajrih kalian Kanjeng Rama. Amargi Pandhawa menika tansah sinandingan kelawan Nata Ndarawati. Monggo Nata Ndarawati menika tiyang sepuh kula piyambak. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten prayogi menawi dipun panggihi Kanjeng Rama, lah menika menika ingkang kula ajrih. Ateges kula sampun boten gadhah kekuatan rempuk-rempu kekuatan kula menawi pinanggih Kanjeng Rama. Kresna ta? Iya. Stija, wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya, sejatine kowe tak kandhani. Ning kowe aja runtik atimu lho, kowe tak kandhani. Sejatine tak kandhani, wong sing licik dhewe sak donya. Wong sing jahat dhewe sak donya iki jandane wong padha ngerti nek wong sing licik, wong sing urek iki mung sengkuni karo Durna. Ning kowe keliru. Kowe keliru, Stija. Lho. Kelentunipun kados pundi? Ning aja lara atimu lho. Wong sing licik jare sak donya iki ora kok sengkuni karo Durna, ning Kresna. Lho. Kanjeng Rama. Lho, domongi kok. Kowe tak kandhani ya, anane Kurawa ora sambung karo Pandhawa kuwi. Janjane ora pakartine Durna karo Sengkuni, ning pakartine Nata Ndarawati. Dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Kresna ning tansah misah-misahke Kurawa karo Pandhawa. Kresna sing tansah bentik-bentike Kurawa karo Pandhawa. Kuwi ketok sapa wae mesti padha ngakoni perkara kuwi. Terus saiki aku tak takon karo kowe, sing tak wedeni karo Kresna kuwi apa? Bapakmu kuwi sing tak wedeni apa aku tak takon. Bapakmu kuwi ya mung wong kondang ngono wae, kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu mbok nyata mbok ora, kabeh urung iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu. Merga durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa. Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nenek Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok, durung ketok. Ngono. Tor bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggon apa aku tak takon. Bapakmu kuwi wong jireh, bapakmu kuwi wong ora wani perang. Apa kowe tau ngerti? Kresna wani perang. Apa kowe tau weruh bapakmu jaman nom biyen jenenge Narayana tau perang. Kae iki wong wong licik, kae iki wong jahat. Jaman nom-nomane biyen dadi tukang rampok, tukang begal, tukang maling, tukang ngesu ana Widara Kandang. Kuwi kondange bapakmu. Torto ora wani perang. Saora-orane sing dijokke mung Udawa, apa dene Setyaki, apa dene aling-aling marang para Pandhawa. Mula katone Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang ning jane bapakmu kae iki wong jireng getih wedi mati. Wong ora wani adu arep. Wong ora wani adu arep sing dijokke mung para Pandhawa. Saiki kowe kelingan apa ora? Aku tak takon karo kowe, kowe dadi anak ki rumangsa dikiwake apa ora? Aku tak takon. Kowe rumangsa dikiwake apa ora dadi anak? Kowe iki padha karo dikuwalonke Setija, kowe iki dikuwalonke. Bapakmu iki mendem kewajiban ning lali karo kulawarga. Bapakmu iki gone netepi kewajiban srempeng ning lali karo kulawarga. Apa kowe tau ditiliki bapakmu ning Traju Trisna? Tau. Apa kowe tau ditiliki bapakmu? Bapakmu iki malah sajake durung tau ana ning Traju Trisna, teko ning negaramu. Nenek kon ning Ngamarta, ah. Esuk utuh-utuh wis tekan Ngamarta. Engko sore mulih. Ming adus tok bali ning Amarta meneh. Kuwi Kresna kaya ngono kuwi. Bojone telu ya ora tau digagas. Apa meneh kok bojone telu sing negara Ndarawati? Mbokmu Dewi Pertiwi. Hah? Tau digatekke ora to? Mbokmu Dewi Pertiwi iki sing gatekke ping para wiyaga. Lho. Kok saged ngaten? Lah mereka ini goyon-goyon Ibu Pertiwi paring bukulan santang kang murah kapi ewawe ngerti nih gaya isa-isa nih rumah saku kok omongan serius kok jurmak blindring ada? Kelingan orang weh siapa sih gak cekin mbokmu siapa? Orang no mbokmu diwanei kaya lahir batin ya orang
kowe meng didadekke ratu tok ning Traju Tresna mergo nggo nyirepmu bal babane kanepsonmu, nggo nyirep marang kamurkanmu, nggo nyirep yen to kowe iki ora trimo karo bapakmu. Terus kowe diwenehi negara, ditraju negara mau sak bobot sak traju karo negara Dwarawati, terus kowe dadekke ratu. Wis, ora tau ditiliki, ora tau dikaruhke, malah kowe sing ngaruhke, malah kowe sing niliki. Mergo bapakmu ki mendem karo kamekten ning para Pandhawa. Neng nek Pandhawa ana apa-apa mesti dibantu. Ora kok Pandhawa, anak-anake Pandhawa wis to. Kowe iki kaya dikiwake karo bapakmu. Gatotkaca Siningkepan dikemuli karo bapakmu. Antarja Abimanyu Antasena kabeh bodi tresnani karo bapakmu. Neng bapakmu sithik wae ora duwe rasa tresna karo anake dhewe. Kaya ngono kok diwedeni iki, nek cara aku ora pantes urip wong tuwa kaya ngono kuwi Stija. Kang Durna kok tadi sampean kok malah paring pengendikan kados mekaten. Loh, jumbo kalian ngatur kula sekawit to, Dik. Sing jeneng ana tetembungan kena iwake ning aja butek banyune. Loh, menika. Nggih. Kena sasarane ning aja nganti ngobak-obak banyune. Banyune bening ning iwake kena. Menika angel. Kanthi sarana Stija menika menawi mboten dipun ginakaken. Stija menika arep wong sing pun dadi ratu tur muda tumaruna ning nyuwun sewu menika putra Ndarawati sing cubluk cingkrang ing nalar tuna ing budi menika ratu Traju Tresna mula gampang dibentik-bentikke. Ngaten nggih. Kula kali sampeyan ora sang dadak melu ketayelan tekan mriku-mriku lenggah enten ploso jenar lenggah teng Sukolimo kalih ngopi. Nggih. Kantun ngenteni kabar Gatotkaca bubrar nganipun dados nalindra wonten garing pringgo tani. Lho, napa mboten pinter? Nggih, nggih. Wah, jan. Kula niku kaget sampeyan lenggah teng ngarep mau ngungkurke anak Prabu. Lha, Kakang Durna iki arep ngopo? Jebul sampeyan duwe karti sampe kok sing kaya ngoten. Lho, nek mboten nonton kula mesti sampeyan remuk wingi-wingi. Waduh. Durna niku janjane nek kon apik ya apik, nek kon ala ya ala. Oh. Bengi niki ketoke sampeyan kaya ala. Ala wong rung dilunasi. Ha nggih. Kula ententeni kok meng ngomong-ngomong wae. Lah nggih. Cuk kapan limene kok meng disodori gethuk. Ah. Mboten napa-napa. Nggih nggih Dik Pati. Nggih. Niku carane sing jeneng nabok nyilih tangan. Oh nggih nggih. Nabok nyilih tangan, nabok nyilih tangan. Mengke Setija nesu to negara ing Pringgodani ketemu karo bapakne wani. Kresna karo Setija bakal gelut. Lho, nek Kresna karo Setija gelut, Kurawa anu Pandhawa geger. Pandhawa geger ora gatekke Garukaca. Garukaca gagal dadi ratu. Lho, napa mboten sing jeneng sinambi nyilem ngombe banyu.
napa niku kula tak takon. Niku kalimat basa Indonesia ning ra iso dijawake. Oh. Tegese sambil menyelam minum air ngoten niku nek dijawake sinambi nyilem ngombe banyu. Nggih. Utawa menggaris ngandhapi. Oh. Niku ateges menggaris bawahi. Nggih. Nggih Kakang Duna wah syukur. Ning niki kula ya nuwun sewu lho. Sakabeh itu minta niku wonten resikone. Resikone pripun? Neng nganti stijo menika mangke kirang kekuatane wani karo Sinuwun Darawati. Nggih. Mongko Pandhawa ora trima stijo mungsuh Raden Werkudara. Kekuatane sepira disikep karo Raden Werkudara diajokke ning Pradata Adil. Kok nganti duwe pakarti sing kaya ngono sing aja-ajai sapa? Ngaku. Nek sing aja-ajai Begawan Durna. Monggo teng ngriku wonten Sencaki. Tanpa didhawuhi Sencaki brubut. Teng pundi Sencaki? Angge goleki sampeyan. Wah. Napa nggih? Ketoke kok mengkih ngoten mengkih. Ah, sampeyan iku senengane ngedeg-degi ora. Oh, nek ora golek ember rekoso iki kan. Ajeng kene napa? Ajeng krukup. Apa Sencaki yo? Pangling ro sandangan sampeyan Sencaki mlayu nggawa glugu. Ketok Begawan Durna keprok glugu cengle diek. Wis, wong niku nek gawe ada-ada, wong niku gawe kisru. Sing jeneng kula nenggoni tembung ora ana ala sing tumama ning becik. Sapa sing mibiti ala wahyuning bakal sirna, sapa sing tumindak ala bakal nampa hukum karma. Karma sapa? Karma dia apa? Sampeyan kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku tumindake ora apik kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku janjane bilani kula napa bilani Pandhawa? Kula mboten bilani sinten-sinten. Bawa dulu. Wonten dawuh, Gen. Mlai katon sampun wonten srana. Samangke Gatotkaca gagal ngritados Nalindra. Pandhawa bari dipun wantuni dening pun Setija Bumonara Kasura. Nggih, Gen. Sampun ngaten menika nggih mawon. Padukan Prabu sampun ngantos kesesa, padukan Prabu sampun ngantos lajeng mandhap saking dampar. Latri lenggah ingkang prayogi, ngentosi pekabaran ingkang badhe dumados wonten negari Pringgodani. Menawi mangke sumebar kabar Gatotkaca gagal kanipun dados Nalindra. Oh, ateges anak kula Astri Putu kula Setija menika saged murungaken Gatotkaca anipun dados Nalindra. Nanging menawi Setija mangke wonten kabar kecepeng lajeng dipun pidana dening para Pandhawa, ateges Kurawa mboten kelepetan dedusan. Iye. Kula wae mboten tumut-tumut. Nggih. Nek Setija ora ngaku. Nek ngaku tetep melu-melu. Sampeyan ki meneng apa ta? Wong ki pikirane aja sok kuwatir sik. Nggih, ya ming kula mim ngawekani. Sampeyan ku salah-salah ngedeg-degi malah. Nggih. Nyuwun pangapunten, Gagang Prabu Karna ing Awangga. Wonten dawuh, Yai. Menggah pamayogi sampeyan kados pundi? Kepareng kula majengake kula kapiyantara. Kula sumanggaken Kakang Prabu Karna. Sabeng Karna mawinges-winges. Katon lirandheping Trisula. Nitra Markata lir kabaranang. Oh. Mun amet pasang kaliman tabe dina bena ing ladeni dumawahing tawang toang. Mrewon lepatipun aturipun ing Roka Ngawangga kula nyuwun samudra pangaksami. Yayi, wonten dawuh. Lareking pirembagan wonten madaning datul ya menika kala wau. Kula sampun matur pungkasane ngatur kula kula rak matur kan paduka Yayi Prabu. Yayi sampun ngantos kuwatos Gatotkaca dados Nalindra. Sampun ngantos kuwatos Pringgondani dados setunggal negari Ngamarta nadyan Pandhawa menika rangkep sewu. Kuwaton tasih cetha pocapanipun ing Raka Nyawangga. Kula sagadipun dokok ngajeng bengkas para Pandhawa, nyernakaken para Pandhawa. Ramono mun sewu. Kula getun sowan dinten sak mangke kula menika getun. Getunipun kados pundi? Amargi mboten kanthi kanyono-nono jebul kula kelepetan dedosan. Sepisan kula kelepetan dedosan, angka kalih tanpa kasengaja kula menika nandhang wirang. Wirangipun Narpati Basukarna wit kula menika nyumurupi pakartinipun para sepuh
Ingkang mesti pun saged menggalih ingkang langkung sae nanging jebul tingkah lampahipun tanpa beda kados dene lare. Ing antasipun Begawan Durna menika pandhita kondang kalukeng rajaman nemenipun Kumbayana menika satriya pengpengan sak jagat menika mboten wonten ingkang wantun kaliyan Kumbayana. Nanging sareng pinanggih yuswa sepuh jebul pandhita Durna menika mujudaken pandhita Genthong Umas merak kecancang. Pandhita sing mboten wonten nyatanipun. Ing atasipun piyambakipun wonten damel karti sampe ka wibraken jemenanipun Garkaca sarana ginakaken tenaganipun alindring Tradutisna biyo-biyo. Kula menika isin, kula menika wirang. Kula menika isin srawung wonten negari Ngastina, menawi Ngastina menika tasih ngaten menika cak-cakanipun. Nuwun sewu sawetawis wekdal kula mboten suwan wonten negari Ngastina dipun sekecaken kula nyuwun pamit Kyai. Sing maune piyayine meneng wae jebul ngampet nesu. Merga saka sampeyan kula kok wah merinding krungu suarane. Pendhita Durna sing tuwek jebul saya tuwa, wujude pendhita Genthong Umas merak kecancang. Pendhita Genthong Umas merak kecancang niku pripun? Lho, sampeyan dong mboten. Mboten. Mula kula ora ngerti wong kula ora dong artine. Wah. Pendhita merak kecancang menika sewijining manuk merak nika gelem ngobahke buntute megar nek dinehi pangan. Mula sampeyan dianggep pendhita gelem nyambut gawe nek dipunjung gula teh. Lho, niku bener. Lho. Niku bener. Lah gunane apa kula dadi pendhita teh ora ana sing munjung gula teh, atene tekor. Wong do njaluk dina, njaluk tanggal, njaluk wektu, nek ewuh ki apike dina apa? Nek dadi manten apike dina apa kok ora nggawa apa-apa. Pendhita aja kok pendhita Mbah kaume nampae. Nggih. Nggih pancen bener. Mula kula ora bakal su, kula ora bakal pripun-pripun tepate. Anak Prabu Karna duka. Anak Prabu ngamangga menika penggalipun kados dene wujuding lilin. Oh. Lilin. Nggih. Nek kena panas tumuli dadi ajer, nek kena adem tumunten dados kempel. Mila dukanipun menika mboten ngantos pinten-pinten dinten. Mangke menawi sampun lega penggalipun, tumunten badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Pun ta pitados wong salwangsul anak Prabu Karna menika duka menika sampun wong salwangsul. Oh, ngaten nggih. Lajeng sak mangke saenipun dipun masrahaken anak Prabu Ngastina. Paman, wonten dawu. Dinten sak mangke kados sampun cekap pasewakan. Paman medal Jawi. Niti periksa lampahipun anak kula Stijo Bumonoro Kasuro menayapan leres tumuju dhateng negari Ngamarta mliginipun negari Pringgondani. Sampeyan nekuk penjalin ora usah ngetutke hanggir Stijo Bali ning negara Ngastina. Nok-nok ngestaken dawuh Baduna. Wonten dawuh nggih. Kula kanthi manjing sasana pambujanan. Menapa menika? Gusti Allah paringane. Sasana pambujanan kok ora ngerti. Loh, wong iki ora ngerti ki takon. Isin takon keblasuk dalane. Kuwi apa meneh? Malu bertanya sesat di jalan ngono lho. Nek dijawake isin takon keblasuk dalane. Oh, ngaten. Sasana pambujanan iki ana apa, Dik? Sasana menika papan bujana menika dahar. Oh, maem. Nggih. Maem, Gil? Iya. Mangga kula dherekaken. Karo nalindhek. Nek kon mangan kok sregepe ora jamak. Bloko suta wis saking suka 5 kula minggone klebon menapa-menapa. Nggih, nggih. Kula semanggahaken. Monggo kir kula dherekaken. Monggo Baduna. Sarengan kan Yai Ratu Banowati. Ha nggih, nggih ngestaken dawuh. Kartomarma. Wonten dawuh? Kartomarma, Kartomarma. Wonten dawuh sinuwun. Budhana kang padha sibuk ingsun kundur ngedhatur nun parmadal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma.
dawuh ngger. Ngawi sanggane para wadya bala traju tresna ingkang paman pancat nyana adung dawuh. Nadyan kula ingkang rayi pun adipati Ayah Griwa cumadung dawuh. Sinuwun Prabu, nadyan kula pun mau dara cumadung dawuh. Nadyan kula pun ancak ugra cumadung dawuh sinuwun. Paman pancat nyana wonten timbalan. Napa sing kula aturke kawan paman pancat nyana duk nalika semanten? Wonten dawuh saking paman pancat nyana kula kinenyuwun pertimbangan wonten garing Gestina. Jebul pinanggihipun paman Prabu Duryudana raosipun ugi mathuk tuwin gathuk lan pengangkaipun Stijo. Anggenipun kula mboten nyarujuki kadang kula ing pringgotanipun Gatotkaca Jumenengata wonten negari pringgotani. Tan mandhe badhe angimbangi dhateng pangwaosipun Alindra ing Traju Trisna. Lah inggih. Menika langkung prayogi. Kula ingkang saking menika ing paman pancat nyana cumadung dawuh kados pundi dawuhipun ingkang paman ing Ngastina. Paman Prabu Duryudana boten paring pangandikan namung ingkang paring pangandikan Eyang Penembahan Durna. Penembahan Soka Lima paring dawuh menapa? Jumbo kalian kula ingkang ngaturaken dhateng paman. Estunipun kula menika kepengin jumangkah nanging tidho-tidho pangraos kula. Sabab kula ajrih kalian Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Nanging jebul sak gedhagan menika kaditinarbuka manahipun Setijo. Kula menika anak sing dikuwalonke dening wong tuwa kula dhewe. Kula anak sing dikuwalonke dening Sudarma kula dhewe. Kanjeng Rama Prabu Ndarawati tan boten nate gatosaken dhateng gesangipun ingkang putrapun Setijo. Rinten pantaraning dalu ingkang dipun gegadhang tuwin dipun dengdeng kaya kendhang. Namung kewajibanipun menika dados pamomonging para Pandhawa lan suwing para pepundhen kula Pandhawa. Mila perkawis menika badhe kunaryo pancatan anggen kula badhe ngorak-arik pahargyan jumenenganipun Gatotkaca. Oh, menawi tetelo mekaten ingkang paman namung jumurung dederek nggih. Menapa ing dados kersa paduka kula namung derek radyan kula iki namung derek ing abdipun adipati Yaya Griwa. Sinuwun ing abdipun Maudara inggih namung cumadung dawuh. Dinten samangke kula aturaken tapaken sanggih para wadya bala saking Traju Trisna. Wadya bala buta patang penancat sak panekare pisan. Ginan prapta negari Pringgondani. Menawi sak mangke para yaksa sami mireng wonten gegeran ing mapan wonten ing Datulaya negari Pringgondani. Kula aturi ngebyuki batang sayuta pahargan jumenenganipun Gatotkaca dipun damel sungsang bawana bali. Ngestaken dawuh. Kula badhe nitih titian Yai Wilmuna ngambah Dirgantara paman pancat nono tak kula suwun supados minangka jujuk ing ajurit yen wadya bala saking gedharatan tumuju dhateng Pringgondani lur nggih lajeng pangkatipun paman Binjang menapa mboten kitang sambung obor celuk lintang kula aturi bidal dinten menika lur nggih ngestaken dawuh nggih. Oh!
Mengeh-mengeh. Ya, tua men, tua. On! Yeah. Ngandel ora. Ora iso nyengelit. Enggak, gento-gento nek buta, tusio aku.
Kahang gro sesumbar Lindo bumi kunceng kumalu dukundur getup Ong Lumembak penyukang kumambang Tukup wonten jawu Arantak laku ning wadya bolo saka Raju Trisna Arep menyang ndi kok lan wigatine apa aku takon karo kowe Nadan aku kuwi dadi Nalindra reh-rehaning Prabu Setijo Bumonro Kasuro Tegese negaraku negara jajaning sinuwun Prabu Setijo Nanging aku ora diparingi dawuh Wadya bolo Raju Trisna arep menyang ndi lan wigatine apa kok Nek miturut kabar sing kula tampa Santer Pawarto sumebar lumantar gethok tularing para prajurit ya Sinuwun Prabu Setijo ajeng lumarap dhateng negari Ngamarta utamanipun negari Pringgondani Lho wigatine bakal gawe geger supaya Raden Gatotkaca mboten kasembatan dados Nalindra wonten negari Pringgondani Ana sambung rapete apa Gatotkaca karo Kanjeng Sinuwun Setijo Bumonro Kasuro Lah kok dadi Sinuwun Prabu Setijo ora nyarujuki Gatotkaca dadi ratu Nuwun sewu niku janjane le mungsuhan wiwit cilik. Wiwit isih muda niku Prabu Setijo kalih Raden Gatotkaca niku wis seneng jotosan. Mula le duwe rasa mungsuhan nadyan ketoke lair sedulur ning batin. Wah, sapa lena? Niku wiwit cilik. Mula wis ora memper nek Sinuwun Setijo nek weruh kamulyane Gatotkaca niku meri. Nek weruh kamulyane adine lanang tetuka niku mesti Sinuwun Setijo niku meri nek janjane kula ora matuk karo pembali Sinuwun Setijo sekawit janjane mboten enten perkara ning bareng teng negara Ngastina diububi sajake diububi karo Begawan Durna lah tumbu entuk tutup terus mungkar kamurkaning Prabu Setijo Saya-saya diunekke nek Prabu Setijo niku dianakku walonke kalih Ratu Ndarawati. Ratu Ndarawati sapa? Bapakne Setijo. Jenengane sapa? Prabu Kresna. Yen ngono sinuwun Prabu Setijo bakal wani karo wong tuane. Nggih. Merga diububi karo Begawan Durna. Nek Begawan Durna niku cangkeme elek. Niku pendhita, ketoke serban ketune putih, ning atine Ning niku pendhita ndok bosok, ketoke katone jaba putri ning jero mambu. Niku Begawan Durna. Ngono, nggih. Lah terus pripun? Sampeyan ajeng pripun? Kok wonten dawuh. Negaraku mbiyen ditelukake karo Prabu Setijo. Yen aku ora diwenehi urip karo Prabu Setijo, aku wis dipateni. Ning mergo saka apik-apike Prabu Setijo menehi urip karo aku ora ketang negaraku saiki dadi jajane negara Raju Trisna. Nggih. Terus aku arep belani Prabu Setijo. Nuwun sewu, sing mang belani niku tumindak sing luput. Mengke sampean ora mangan angkane gabul pulute. Ngaten, ngati-ati. Bela ya kena ning dipetung sing mang belani niku bener apa salah. Aku ora peduli bener apa salah. Sing baku ana ing paningaling Prabu Setijo. Aku ketok ratu sing abekti. Oh, nggih, mpun. Terus niat sampean ajeng pripun? Golehi Prabu Kresna. Lah jare Prabu Kresna kuwi bapakne Prabu Setijo. Nggih. Monggo ora adil karo anake jaremu. Nggih. Terus Prabu Setijo arep ora trimo karo wong tuane. Ora ngono to kuwi? Nggih. Mulane aku duduna dalan ning Ndarawati. Dalan ning Ndarawati ngendi parane kok tak jujuke. Kresna tak bandane, tak krincunge sikile. Tak aturake Sinuwun Setijo, aku entuk bebungah, saora-orane entuk pengalembana. Sing kandha sapa? Sampeyan iku ora entuk bebungah, ora entuk pengalembana, nek sampeyan wani teng negara Ndarawati malah cemplung bandosa. Lho, cemplung bandosa piye? Sampeyan iku nek ora ngerti, mang takon. Mengko ndak keblasuk. Aja memangan nek durung weruh rasane sing dipangan. Aja menganggo nek urung ngerti carane-carane menganggo. Aja lelungan nek durung ngerti papane sing dituju. Mengko ndak keblasuk. Niku lho tembung kuna niku do dititeni to.
orang ngawur gawar ngawur. Lho, sajae kowe kuwatir aku tekan Durawati, mboten mung kuwatir, ning deg-degan ati kula. Nek sampeyan tekan negara Durawati, urung ora urung kula bakal kelangan juragan. Sebabe? Sebabe sampeyan mesti tekeng pati. Kok iso ngono? Iso mawon. Kula niku mboten ampun maido kalih kula. Kula niku arep batur nek wis wareg mangan blek. Hus. Gempalaning jagat legi lan asining kahanan. Togok niku wis pengalaman. Kula wis hafal karo wong Darawati. Nek sampeyan tekan riko, ora usah ketemu karo Prabu Kresna, ketemu karo wadine Satriya Garba Ruji. Jenenge kekasih Raden Setyaki. Sampeyan ngrasani Prabu Kresna krungu Setyaki kepruk tangane tengen piyur sirah sampeyan ajur sewalang-walang. Senjaki kuwi sapa? Senopati Darawati. Kali sampeyan gede sampeyan ning digdaya mriko. Lho, mboten lho. Niki tenan. Saman domongi aja maido. Lho la iya, aku ki ora maido. Ning apa iya tumon? Aku kalah karo Senjaki. Gusti. Kula niku ngetutke ratu kaya sampeyan niku wis ping bola-bali, ngaten. Niku sore ngleleng ning mengke jam 3 modar. Niku bola-bali, mbok wayangan temu di pawon nggih ngonten niku mingan. Ya aja terus dimentahke ngono to, ngeyel e sengit aku. Apa kira-kira Senjaki tanding karo aku menang Senjaki? Menang Senjaki. Punta, totoan. Senjaki niku duwe pusaka ampuh jenenge Gada Wesi Kuning. Niku ampuh kegila-gila gedene mung sak lengan bayi. Ada kan? Ya Udakara kurang luwih semono ku ya, Kak. Ha iya. Niku tenan, tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming sampeyan tutuk Gada Wesi Kuning, des nggon sirah. Niku saka bathuk niku mletek. Letik, letik. Terus matane ucul. Matane sapa? Matamu kuwi. Karo Ratu Gustine kok kaya ngono. Ngeyel kok mangkelan. Modar sampeyan. Wis, modar-modar ki. Karo bendoro. Mboten ngoten, nyatane kaya ngoten kok. Terus mengki nek Senjaki sampeyan iso menangi karo Senjaki. Nek ketemu Prabu Kresna, sampeyan malah kentekan. Ngakal. Prabu Kresna niku ora tau perang ning digdayane ngliwati menungsa lumrah. Dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Duwe pusaka jenenge Senjata Cakra. Niku pusaka rasah diculke nganggo gendewa cukup dibatin. Cakra, ana ratu sing arep mateni karo aku. Ratune ning kono kae. Mlayu dhewe kono tugelen gulune. Muni. Metu saka kancing gelung neratas jangka sampeyan tel. Pedhot wae sirahe ora tiba saka landhepe pusaka. Dadi ngerti-ngerti sampeyan kelangan ndas. Niku Senjata Cakra. Niku durung. Mengke nek Kresna wis nesu tenan nggenggol bedoring Kiai Kesawa. Panah mapane teng kancing gelung. Disenggol Kresna, ilang wujuding nata Darawati dadi buta gedhe banget. Niki lho. Iki. Apa niku? Karimileh. Ngoten. Niku biasane dadi wayang 10 mung dadi wayang 1. Niku sampeyan candhak karo niku buanting buk didak nyet modar. Lho, gedene semono kuwi. Nggih. Ayo, piye? Engko apa ya dadi kaya ngono kuwi? Dadi tambah karo tengah yuta. Abote. Ha iya. Kesel e madake. Lho, ngoten iki. Tokok, lho. Ning saura-urana kudu ngaturake dharma bakti karo Prabu Stijo. Terus penerno negara Darawati sadurunge Sinuhun Stijo tekan kono aku kudu iso ngrangket nata Darawati. Men entuk pangalembono, men dianggep aku setya bakti karo Prabu Stijo. Wah, nggih, monggo mawon duduke dalane lho. Nggih, kula duduke dalane medhari iki mawon. Mengke nek pun mentok tekan sarean, sampean mah menggo kiwa kula keri riku. Lho. Are ngopo? Ngedhok jugangan sisan. Nggo ngopo? Nggo mendem kuwi, kok ndak tak nggo bali. Wong mesti bakal tekan ning pati. Ngembe karo aku. Tontonan kricaning iki abdi ning Prabu Stijo. Nggih, kersanipun. Tak petuke wong Darawati kok sing ati-ati, sinuwun sing ati-ati kula tut wonten kali sampeyan.
ana dongeng entek-entek Sita munggal paten ana tamunggul apa dosane mungkuli mering sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwana Satrio dedeke ora spirwa kanthet ngeyayat bringa sing ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen mandeng tanpa kedhep. Sopo kowe? Takon karo aku le dhisik ngaku kowe sapa? Wah, junjung dongko apa babamu? Takon karo aku Nalindra. Saka ing terbelo suket. Terbelo suket ya Prabu Wirambana Loka. Umume Wirambana Dewa. Kok Wirambana Loka? Ya wis ben jenenge dhewe kok tok pancai kowe. Wirambana Loka, Wirambana Loka. Kekeseting Prabu Setija Bhoma Narakasura. Kekeseti anak Prabu Setija. Ya, sapa kowe? Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Sapa? Setyaki. Setyaki? Ya, iki sing kandhake Togog mau. Wah, pancen dedeg piadeke ora sepira ning tangane katon kenceng ngarenceng otote ketok kabeh. Apa babamu? Sing mburi? Pati Ndarawati, Pati Udawa. Pati Udawa dasar Purnyata. Kowe sapa? Wirambana Loka. Wirambana Loka ya. Wigatine apa Ndlonjong Bolto lakumu ener negara Ndarawati? Setyaki, ana marat. Niatku mung bakal mbondo tangane Ratu Ndarawati. Rincung sikile Ratu Ndarawati. Nek wis tak bondo tangane tak rincung sikile leboke pakunjaran. Pasrahke marang Prabu Setija Bhoma Narakasura. Mbok mengko dadi ning wigati aku mung kepengin misungsungake darma bektiku marang Prabu Setija Bhoma Narakasura. Kanthi cara mengkene bakal lakon nggonku bakal dis paringi bebungah lawan Sira Prabu Setija Bhoma Narakasura Setyaki. Setyaki tinunun kadhanira wirang tumandang setyaniku garwanira. Wirambana Loka ana marang bura-buraban suaramu terpilih kaya gerojokan ngoceh nyerweteh kaya benden sewu nebo pategalan rasa dadak ngerasani koko Prabu Ayu kowe iso ngelangkai batangnya Setyaki kelakon penjangamu ketemu harukan cengkoh Prabu Ndarawati. Iye kowe iso ngelangkai batangnya Setyaki kelakon ketemu harukan cengkoh Prabu Ndarawati. Wah, sugih kendel bondowani wani karo Wirambana Loka orang ngerti kondangi marang wano Prabu Wirambana Loka. Aku Ratu Digdaya Sekti Kalintang janing perang ini negaraku persasat jagutan potandik. Kowe nantang karo aku ngibaratnya kaya dene timun mungsuh duren gelundungi memet legane ngatiku ih mergaring pating. Diar Ratu kaya kirik mangkelake omong kok idune muncrat-muncrat. Iki ya ngono. Wis jam 1 kliwat kok ora perang-perang. Wayang kok mung ngomong wae ora jelek-jelek. Gregeten tak disiki modar. Ayo sambata legane atiku. Tibantane Kakang Pati Udawa jengkelang ku andamu aparat kowe. Togok yen malegak legok trembilung Kang Sarawita. Kaget kok ning cangkemmu. Salahe cangkemmu kaya undak-undakan.
labi murah. Lah kok sepi kok mamring kok terus geletak. Kandhani ngayal kok. Temu sapa, Lung? Aku neng ngarep kowe ra weruh, Sentyaki mlintir brengos. Lah kowe terus tak tabrak. Diantem Udawa. Kok kowe ngerti? Aku menek uwit kok. Oh. Delok saka kadohan brus modar kowe aku ngono. Geletak mati apa urip? Modar. Mbok ditilik isih ku nek urip barang. Ais ora ana tanda-tanda kehidupan kok. Oh, mripate wis merem mendonong. Wis ana lapisane banyu genah nek modar. Dodho wis ora obah. Dimek-mek awake anyep ora? Anyep ngandani ngayal kowe iki kari ngubur kok iki mingan. Oh, kene brenjul. Ngendi? Iki. Apa? Ratu kok gembol remason. Tak kira nek gembol apa ya ora. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti kula aturi enget. Emut Gusti. Emut Gusti. Nalindra pengpengan kok ming sak grimbyangan kok terus mboten eling nek cara kula isin. Ora sembodo kalune sumbar-sumbar kala wau. Eling Gusti emut. Ing. Tiba kan tebayuat mojo ngelih nori sang wirotam tomo. Kowe ngopo detik brengok kowe? Lah sampean kok ndadak muni, eh ngonten kowe ya kaget. Pripun? Tanja ta? Tanja wani. Sampean ketemu karo Senjaki, sampean nyuwara pripun? Aku nyuwara ndi Kresna lak bondone tanah krincung sih. Aku wanen. Kawanan. Lho wis omong Senjaki niku adine Kresna. Sing ngantem aku dudu Senjaki. Sing mburi nika Pati Udawa. Lah sampean kena tangane Pati Udawa ora sadar kok arep mungsuh Senjaki. Ah, dene kaya ngono. Jago wiring kuning. Neng negaraku aku ratu tanpa tanding. Ha iya wae. Kula niku nang omah anak kula bojo kula do wedi kabeh. Ngono kok dipengpengke ora. Pripun? Wah. Kelimpe aku. Nek ora kelimpe ora bakal aku ora eling. Terus ya jajale. Setyaki iki tok katutke dosane. Mulak paten iki kok. Monggo mawon ngatos-atos Gusti. Yo. Yes.
Wah, setan lah. Pripun? Wah, kula ndelok gayenge ora jamak. Sampeyan ngantem senyaki-senyaki tiba niku jane menggo nglegani sampeyan. Selanjutnya, ayo. Sampeyan krasa to? Buantem gonci labres. Nglekar candak rambutnya jebleske lemah brek. Sawana jeng mlayu tinggil cengle brus. Pripun? Mundur kok tak critanane. Ya. Ora kowe kok weruh kabeh. Aku meneh uwet e. Nonton candak sencaki jebleske tek. Ante raine pepindho brus brus. Sampeyan isih sambat. Aduh, genjot nggon garis. Piyek. Jengklet segeprok raine brus. Aku nang terus innalillahi. Ayo. Pripun? Edan tangane atos. Mboten men tangane, sejaki niku suarane barang atos. Sampeyan rung mengkang lagi nyoba tangane kok. Nek wis rawung suarane wah ngumpuli gada wesi kuning. Tenan kancane sejaki niku kupinge do bitu-bitu. Mergane di suarane. Kaya diantel kok. Kuping. Yo. Wah. Pripun aja kendelke napa? Niku derek, mungkin nek nganti sencaki nesu, nek nganti sencaki niku nesu tenan, terus gowo godo wesi kuning. Niku nek godo wesi kuning ora mempan ditibake sampean, sencaki ngejak Udawa. Udawa niku patih jane ora duwe kekuatan apa-apa, ning nek perang ngawur entuk watu bandemke, entuk lemah sawurke. Wes nyemelangi pokoke. Pun aja pripun. Gok, Nun. Aku duwe siung. Ajeng ki napa? Sencakar tak cokot. Lah. Edan. Jenenge siung pengapit. Iki Digdaya. Iki siung ning siung pusaka. Oh, nggih. Sencake ketok tak cokot. Mati. Edian. Udawa ngetok. Cokot mati. Mangka senjaki Udawa niku nek do mati Kresna ora trima. Kresna ngetok cokot mati. Edian. Elok tenan. Kok lek mempeng ya, Gok? Heeh. Kresna mati Pandhawa krungu do ora trima. Puntadewa teko cokot. Werku do ora teko cokot. Janaka teko cokot. Padha cokot ora. Kok ngragas. Padha barang arep dicokot. Ugi nek omong jlomprong ki ora. Ah coba nak cokot iku nggih ngatos-atos sinuwun yo. Atri sabar. Pusaka menika mboten sembarangan dipun ginaken. Lha kok panjenengan mendhet pusaka gada iki ayu sikuning wonten ing Kancing Gelung. Ratu menika mboten sak traju sak bobot menawi dipun masaken gada wesi kuning. Kula atri sabar Yai Mas Kakang Udo. Sopo wae sing ngrasani gawe jendrakaning Kakang Prabu? Senjaki sing duwe kewajiban ngreksa. Ratu hae nibake siung. Oneng dadaku, oneng janggaku panas. Kuat nadai godo wisi kuning meguru haru ratu kae selawe taun Kakang Udo. Musik.
kok dianggep kowe mabur slamet sawu tewis ngene. Godho kekuatane ngedapi-dapi. Iki tak ungkulake ning akasa ora tiba saka dirgantu Raja Dundang Setyaki garing. Iso ngeleng ambles bumi apa dianggap godho wis kuning ora iso ngetokke wis saka njeron bumi iki tak tutukke lemah tancepke ning lemah ora panas bumi aja Dundang Setyaki. Tunggok aku mati tenan kong, aku tulung orang kong, aku mati. Iso anteng boten, nek boten anteng konangan Setyaki pun gowo godho si kuning. Halo, halo, godhonge tapi-tapi, aku weruh wae, awakku ndrodhok panas. Aku mambal dari kantoro, godho diungkulke neng dhuwur aku kaya disedot awakku. Ambles bumi. Bumi ini panas kok, kok mati aku tolong orang. Enggak. Niki pun aman. Loh, wes aman biye. Ini nanti. Niki teng jugangan. Neng jugangan biye. Waton selamat. Nek mboten delik sampean kali. Kulo alim bilung mudar. Senjak ini pun ngonten niko nesu tenan. Aduh. Ampun nyuworo. Ampun nyuworo ndak gunangan. Iya kok. Bilung nanti bilung. Litah kelidih gitu wau. Pun kacengi mudar mbok ben. Asemnya aku ditinggal toh. Bak. Togot. Kayak sekoyo suaranya bilung kayak. Nunggulek iwongnya. Wah, wis ra kanca iki. Mangkat bareng kok ninggal. Bak. Di sini. Lamit. Paiduan sirai kakang ning go ancik-ancik. Jugangane jero e. Oh. Bilungi. Nggih, wah gayeng. Iki kok ana ratu kok ungkep-ungkep ning jugangan. Ben waton slamet. Cencaki nggo godho wesi kuning. Kowe kuat nadai godho wesi kuning. Meguru selawe taun karo kowe. Ratu Gusti ku lagi weruh godho wesi. Waduh. Ora seru-seru. Oh iya, Dik. Mati. Heeh. Godho wesi kuning dungkulke iki tiba, godho wesi kuning cancepke bumi iki modar. Ayo, pripun? Kalah aku lho. Kangge kandhani yo ngeyel ora. Meneng aja kanku nek nganti do goleki. Apa dikira wis digdaya? Taman kudu wis kuning pecah sirahmu. Jasara-sara. Senjaki liwat. Oh ya iso lap ilang ngono nendi to ya. Anggar ketemu tak oklek-oklek kabeh menungsane. Sapa lu? Udawa. Oh. Kakang Udawa, wonten dawuh. Apa weruh glibete? Mboten niku. Goleki mesti ora adoh saka kene. Ketemu dijur-jur. Ketoke kowe nggawa kanca mau. Nggih, kalih. Sing siji cangkeme ambone ra jamak-jamak. Sing siji ndase brondol. Aduh, konangan e, Gok.
Ya wis disabar-sabar ke. Kabeh telune pateni kabeh. Iya. Jancake. Iya. Aja seru-seru. Ngopo? Aku ki ora ngentut. Serune kaya ngono kok. Kudu aku kowe. Aku ya ora. Ambek sumpah demi Allah aku ya ora. Njaluk ngapura kok aku kok. Oh. Malah ratune. Ngono kok mak niut. Kakang Udawa, wonten dawuh kaya ana swara. Goleki. Seron kowe keseron kowe. Sopo? Senjaki meneh. Udawa. Heeh. Senjaki bali meneh. Udawa mandeg lho, mandeg. Wis bablas wonge wis jane. Ngopo iki lho? Udawa asem kok. Ngopo? Nyecek tegesan nang ndas kowe. Mongko rokoke kretek e. Boroke muni mak kritik. Ayo ndasmu kaya abak asbak kok. Wah, jan gosong e padake ra. Ora seru-seru dak konangan. Kaya ana swara. Patusi. Apa lho? Senjaki. Udawa. Senjaki bali meneh. Udawa bali meneh. Kresna. Coba? Kresna. Mosok Kresna melu goleki? Kresna ki ireng to. Saka ngisor tak matke ireng e. Apa iki? Beda mongi kok. Aku ki apa lho kulit-kulitane ki apa? Ora seru-seru. Oh iya lah. Kulit-kulitane kasap-kasap piye? Mbok dimatke meneh. Tak matke tandangan, ora percaya. Ata. Kresna. Lho, wirenge kaya ngono. Ngopo? Kresna kok ngerantapi ya. Mbok coba. Oh, asem e. Sopo? Ika. Klitah-kliti arep mangkat campur sari kok. Liwat peperangan. Ayo mo. Ayo ora ngerti kok ya. Gong piye iki kok? Bone ndaratur kula wangsul mawon boten satumut-tumut perkara nika. Mbangane sampeyan sirna marga layu. Liwat endi? Liwat wono mawon layam wono. Oh.
pacarian putra lamun kawakasan ya kowe sang geni moyo Wisnu kang pratinto pisang geni moyo Wisnu pratinto ang piye Dimas kowe karo aku duwe kewajiban nunggu Kakang Gatut iya mbuh apa sebabe Kakang Garukaca iki arep didadekke ratu kok malah ora metu saka kasatriyan. Mbok menawa pancen didhawuhi karo para Pandhawa mesu budi tapa brata supaya entuk kanugraning dewa kuat nggone bakal nampa kanugrahan negara ing Pringgondani. Sajae ngono Dimas. Ya mengko karo aku aja nganti lena ing Ngamprayitnan. Ya. Sebab mbok menawa ningking marojo saka Sela Selaning Garu ana payo-payo yang bakal gawe rusak ing negara Pringgondani utamane Kakang Gatut iki dadi tanggung jawabmu, dadi tanggung jawabku. Iya. Kejaba saka kuwi awak dhewe ning jabaning kasatriyan iki ya gilok mangsa tilik Kakang Gatut kaca. Mergo papan kene ditinggal suwe-suwe rasaku kok ora penak. Atiku kok kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutupi ning balumbang karepe Dimas Antasena. Ya Kang ditiliki sedilo Kakang Garukaca mbok menawa napa-apa mengko ndamel awak dhewe dicucuk. Ya, aku marut karo Dimas Antasena. Ayo Kang. Datan mubah, datan musik ngandung yuk pratimo kencana murup dadane blerengi ingkang samyani ngali nengge satu yang Pringgondani Raden Gatut Kaca kini pun nembe mesu budi alambah priatos madyan yang telenging kasatyan yang Pringgondani mulat sang brojo musti ngawuni nganing keng putra nedeng topo broto datan saronto yang mana sigrodin sautin kanti ngambah dirgantolo kagiat negeri Radyan Antasena wah Radyan Antarja tak rasani Kak. Kowe karo aku tengok-tengok ning ngarepan jaga marang Kakang Garukaca. Lah, tinemune untung wae aku weruh klebate wong sing nyolong karo Kakang Garukaca. Sopo Dimas aku kurang permono. Ora pangling kok kalamal kae paman Brojo Musti sing gawa Kakang Gatutkaca wae lah. Arep ana lelakon napa iki matur karo Kanjeng Ibu Arimbi lelakon ning Pringgondani. Hayo Dimas tak derekake. Hayo. Kahanggro sesumbar Indo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketup lumembak banyu kang kumambang brojo dento brojo musti tak anggap kowe wong sing jireh getih wedi mati
yen pancen kowe ora nrimakake nggonku duwe karep jumenengake anakku lanang aja bocah wingi sore sing mbok gendak sikara. Nanging aku yen pancen kedunungan luput-lupute kabeh menyang Arimbi. Nanging teko kowe malah bakal tumindak ora prayoga karo anakku Gatotkaca. Brojo Dento, brojo mesti neng nganti cilik babak kulite anakku gedhe neng opo-opo. Aku ora bakal itung-itungan kowe karo aku sedulur mbok mengko dadine. Saka kelakuanmu brojo Dento karo brojo mesti nganti ilang tabeting manungsa ning Arimbi wujud kaya mengkene. Iki mesti nek aku ora bakal bali kaya wujud kaya mengkene meneh. Ning mergo saka gedhoamu patobat wae tak jujuk Permalang. Yen nganti ana apa-apa karo Gatotkaca, ijole nyawamu sak kloron. Wisraya Indiyaksa Sara Maruta Ong Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Panca Bayu Paman Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Ya, Gatotkaca ndak tampa. Pangestu ning pamanmu wae tampanana. Kula wendika jimat paripin dayana ning kasantosan. Paman Brajo mesti bekti kula kunjuk. Ya, Gatot ndak tampa. Wonten menapa tanpa taliwara ingkang putra dipun boyong. Wonten ing Kadipaten Permalang, inggih wonten ing Glagah tinulu menika paman Gatot wonten dawuh. Anane kowe tak boyong marang Permalang kene sayekti sejatine Bloko Suta wae ora tak tutup-tutupi niate pamanmu Brajo Dento. Apa sing dadi lekase Mbak Yuku Arimbi ya ibumu nggone jenengake kowe marang Pringgondani. Aku ora mathuk, aku ora gathuk lan aku ora nayugyani. Kanthi dasar apa aku ora nayugyani siji? Kowe ora ing diwenang tu maraping negara ing Pringgondani. Yen adyan kowe kuwi turasing Prabu Trembuka, ana getih gedhi ing Prabu Trembuka, nanging kowe linga. Kowe iki metu saka Mbak Yu Arimbi, ibumu kuwi anak Prabu Trembuka ing metu wadon. Ora duwe warisan tu maraping negara ing Pringgondani. Kuwi dasar tata kaprajan sing ora bisa diterjang dening sapa wae. Angka loro. Tanggep ibumu ki wong deksura ing patrap. Tanggep ibumu ki wong sing ora ngerti karo kula warga. Aku ngerti. Gedhoane mbokmu nggone jemenengake kowe mergo banget nggone kabondo rasa tresna karo Werkudara, ya bapakmu. Nganti dheweke mentala ngorbanake adi-adine ora iso mukti nang Pringgondani. Negara tinggalane wong tuaku dikakai dene mbokmu. Supaya kamukten derajat pangkat lan kabeh isen-isening praja dari darbeing para Pandhawa. Kabeh mau ora bakal iso diselaki. Jernyatane ibumu ya mbokmu Arimbi kuwi dadi bojone Werkudara. Ora bakal ana ing ngatasi wong wadon iso ngolak-alik karo uripe wong lanang. Sing bener ki wong lanang sing iso ngolak-alik karo uripe wong wadon. Mula ora sandadak
nganggo karti sampeko sing werna-werna niate mbokmu mau pancen niat sing jahat. Niat sing kebegan angkara sarta niat sing bakal duwe kekarepan ngukup negara ing Pringgondani. Mula wektu dina iki yen nganti kowe kelakon lungguh dampar ke Prabu ning Pringgondani padha karo kowe nyengsarakake marang pamanmu. Padha karo kowe gawe sengsarane uripe paman-pamanmu, Brojo Dento, Brojo Musti, Brojo Lamatan, Brojo Wikalpa. Tan wurunga suwe utawa wektu ingkang cendhak aku mesti bakal sumingkir saka negara ing Pringgondani. Mergo Pringgondani tan wurunga tata lair dilungguhi Gatut Kaca, nanging batin bakal dikukup dening Pandhawa. Rekoto tiyan Gatut Kaca dinon mapakareka suta tekapira Kresna parto manoher saktini roi ngujaran wang-wang semunggar cito. Paman, upamiya pangandikanipun Paman Brojo Dento menika sedaya kapenggalih leres, kula mboten badhe wantun nglepataken dhateng jengandika paman. Samangke mboten wonten niat ceceking raos kula, kula kepingin dados Nalindra, namung jejeripun kula menika anak ingkang kepingin mikul dhuwur mendem jero kaliyan tiyang sepuh, kula mboten wantun handuwa dhateng kemaringipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun nyelaki dhateng kewajiban kula minangka dados putra ingkang kedah ngestu padha dhawuhing tiyang sepuh. Namung gandheng wonten perkawis ingkang kados mekaten, Paman. Kula mangke ingkang badhe matur kaliyan Kanjeng Ibu menawi Paman Brojo Dento kemarang lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani, sumangga kula tangan caosaken tangan kula kekalih. Kula mboten gadahi niat dados Nalindra. Kula mboten gadahi niat badhe ngukup ke Prabu ning Pringgondani. Duwin kula mboten badhe gadahi niat nyengsarakaken dhateng sedaya paman-paman kula, tiyang sepuh kula kadang brojo. Mula ingkang saking menika kula aturi ambundeli aturipun ingkang putra ing Pringgondani. Kula mboten badhe niat dados Nalindra. Kula mboten kepengin nyengsarakaken pepundhen kula kadang brojo. Miwah kula mboten badhe ngukup negari Pringgondani. Menika ingkang saged kula aturaken, Paman. Yo, kabeh sing mbok ucapake ana ing ngersaning pamanmu bumi langit nekseni. Nanging apa kira-kira? Apa kira-kira kabeh sing mbok ucapake mau tandes tekaning batin? Gatut, mokal. Mokal kelakone wong kang bakal antuk kanugrahan wujuding derajat pangkat tuwin bondo donya. Wong mau wegah nampa kuwi 1001 sing dumadya ning jagat. Apa kowe klebu ewoning wong sing ora gelem nampa derajat lan pangkat? Sing jeneng ati karo ladi kuwi kudu makarti. Nanging tak sawang, blegermu kuwi isih menungso, tur dasare kowe durung umur. Ucapmu parandene kaya wong wis keladuk yuswa. Mula bab perkara iki sithik nggonku kumandel marang kabeh ature Gatut Kaca. Kemaripun paman kados pundi? Wis arembuk karo pamanmu Brojo Musti. Aku iso nampa ucapmu, lamun kowe kudu tekaning pati, mergo yen kowe isih urip, kakang mbok Arimbi mesti bakal jumenengake lan mesti mbudidaya kowe supaya dadi ratu. Paman,
menawi menika dados pemarem penggalih paduka paman tuwin menika dados srana kumandel kapitadosanipun paman Brajadanta. Gatotkaca gesang menika namung paringipun ingkang murba jagat. Kula mboten badhe kepengin urip nanging gandheng kula sampun dipun paringi gesang. Kula namung sadherma nglampahi ewadene pejah kula saking tanganipun paman Brajadanta. Awan. Monggo kula aturi murba masesa dhateng gesangipun Gatotkaca. Menika kinaryo pratandha bilihan yen kula matur menika lair trusing batin. Wah, latar. Ikhlas karo matimu, boten ikhlas sapa menapa. Brajamusi. Wis dadi niate awake dhewe Gatotkaca wis pasrah kaya ngene. Mung sumangga Kakang Brajadanta. Batobat, tobat iblis lanat. Menungso ra tatanan. Gatotkaca, Gatotkaca. Sing tak jaluk kowe iki duwe jiwa kang prawiran. Aja dupe sing oman-oman karo kowe iki pamanmu dhewe banjur kowe pasrah bongkokan kaya ngono. Kula teguh timbul rasamu. Kowe arep dadi ratu lho, Ger. Kowe ngayomi sagombara kawula sanegara Pringgondani. Yen ringkeh batinmu kaya mengono kuwi banjur kaya ngapa kanane gure Pringgondani tak belani Gatotkaca tak belani. Kakambok ayo arimbi Brajadanta piye? Lha kok dadi wujud kaya mengkono? Merga saka pokal gawemu. Batobat, Pak. Aku wani mbibiti kudu wani ngrampungi perkarane. Pancen tak akoni aku duwe niat dibrake Gatotkaca. Nanging kabeh mung saka gunemamu to. Merga kowe wis tau janji karo aku yen to masrake negara Pringgondani marang Purbawasana ning Arimbi. Lha kok saiki blereng mripatmu? Kowe melek marang kamukten, kowe blereng marang bondo donya batu-batu, Pak. Cangkemmu mencra-mencra Brajadanta. Pancen tak dadi niate Brajadanta mati dening aku. Jebul isih duwe kaprawiran kowe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ora mokal winelek daya kawijayan karo Kanjeng Rama Sawarga. Yo, ora tekan semene niate Brajadanta liya dina wedi bakal tak baleni kekarepaning Brajadanta. Kang Mbok Ayu Arimbi, Brajadanta mesti. Ya, aku adimu. Batobat, Pak. Wis wijining buta sing ora duwe nalar. Kowe ora iso ngulur budi ngasah kadewasan. Lire piye sampeyan ngendika kaya ngono, Brajadanta mesti? Wiwit Sawarga Prabu Trembaga kuwi wujud diyu, wujud raseksa. Nang apa kok ora kelingan? Prabu Trembaga banget karem gone Sukrawuh karo Prabu Pandhu Dewayana. Mula jeneng mung kaya Prabu Trembaga kuwi dianggep sesmaning Prabu Pandhu.
Apa to sebabe Prabu Trembuka nggone tresna karo Prabu Pandhu merga Prabu Pandhu kuwi wujuding nalindra ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu. Wujuding nalindra ingkang bener becik kuwi ya ming Prabu Pandhu Dewayana Sawarga. Iya. Mula ora aneh yen to anak-anake Prabu Trembuka kuwi diwulang bab kautaman, bab kasatriyan. Wis kondang kalau kau negara yang berikutani ku nadian papan dunung yang para raseksa nanya para buta yang ngambek utama hambek bener orang-orang buta yang kata angkara budi candolo kau karepan yang kanjeng romo batobat lah kau bisa temen kau gawe rusak penggali yang wong tuamu sekwe sorano nanti pakerti yang kaya menggono belajar mesti apa kue ora eman apa kue ora eman kanjeng romo mosek neng swarga mergojil ora jenak penggali nyumuru pipakerti ini anak-anak yang podo blereng derajat pangkat yang podo blereng blondo donya blojo muci kaya mlaku ing wanci peteng babak obor sastra biar padhang trawangan ora ngira babar pisan jebul wis kalimput laku ning Brajamusti atobat syukur yen to kowe isih diparingi ilek karo sing gawe jagat ya aku nyuwun pangapura ora dadi ngopo waton kowe ilek purwa dosina Brajamusti Kakang Mbok wiwit dina iki aku prasetya ora duwe niat bakal ngagru-agru ngugreh-ugreh Gatotkaca tur dasare aku dadi kelingan biyen tau sumpah karo Kakang Mbok Arimbi ana ngarepe kunarepaning Kakang Arimba kaya ngapa dosa ingkang bakal tak sandang yen to aku wani nerjang kelawan sumpahku mula wektu dina iki wis ben aku ora bakal maelu Kakang Brajadenta yen mbok apura keparenga aku tak nyengkuyung jemenengane Gatotkaca. Batobat adiku di adiku. Syukur Brajamusti. Yen to pancen kaya mengkono aturmu bisa nyirep marang kamurkan ing Arimbi. Iya, Kakang Mbok aku nyuwun pangapura. Ayo manunggal ana ing praja ing Pringgondani. Neksenana anakmu lanang Gatotkaca. Ayo Kakang Mbok tak derekake Kakang Mbok. Seret winangun Yeah.
wonten lengkaing Gunung Candra Geni. Wonten samaning yaksa. Yaksa ing mapan wonten ing wana, mila sinebat buta alasan. Ingkang nami Didya Kala Harga Yaksa. Sawetawis tinanggen ajagi wonten ing wana lengkeng Gunung Candra Geni. Sawetawis Sanghargo Yaksa wis sawetawis wekdal datan pikantuk tedha krana telasing sato kewan ing mapan wonten ing lengkeng Gunung Candra Geni. Mila katingal lenggah atenger-tenger kaya pepes bayu kang tapis kaya ora duweni kekuatan. Krana wis sawetawis candra datan nedha sato kewan piwak angunjuk toyaning sendhang. Krana mangsa ketiga satemah asat toyaning sendhang dadya bingung bingulungan. Ing cipta Sanghargo Yaksa meminta dhateng panguwasaning dat mugia pikantuk penanging dawata sageta pikantuk tedha wonten ing madyaning wana lengkeng Harga Candra Geni. Dadya kumangkono jring pangandika Sang Yaksindra ingkang dereng kababaring lisan. Sasak rageng ulun sumembah ing Dian kula Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Dalan. Nganti bersasat kaya wis ora kuagang nggonku jumangkahake suku ngrembiyake asta.
mergo wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan ana ing alas persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak tetesing banyu dan ora teko. Mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Oh la dalah. Lah apa dan bakal tekaning mati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teko panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Oh dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon. Tartentu badhe paring tedha dhateng abdi pun arga yaksa ing kemapan wonten lengkaing candra geni menika dewa. Rekat lampahe ngrata tanpa antara prapten sukuning arga ram kang tumingal. Hiram kang tumingal dendeng saingga praja. Oh, kocap kacarita nalika semanten. Dereng paripun sami sang arga yaksa angudha raos madaning telenging wana ingkang kethap-kethap saking dirgantara. Nenggih kuntaling ki lurah Bagong. Nalika semanten kenging pusakaning Sangya Parasata Kura dawah wonten ngajenganipun sang arga yaksa kagiat kadrakasan yang sedikya arga yaksa wau. Risang kapirango pinangkul kinempet kempet dosa ngregnaning bawana. Dosa ngregnaning bawana ya si tukang walang ati. Lah lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudara saku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ning jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sanggan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Moro bareng tak waspadake. Wah lah dalah sajake wis tekaning mati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing arga yaksa mula tumungkul apa-apa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe tadi isen-isen ning wadukku yen ana lubutku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe sing baku kowe tetep dadi panganing arga yaksa dina iki ha? Ha
tangi. Aku ini harus dipangan tangi. Tangi si keki kok. Aku kok ora kroso kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo. Gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho. Kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Joko Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karang Kadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candra Geni. Aku sing Joko Gunung Candra Geni. Nah, gandeng kowe sing anu Joko Gunung Candra Geni. Aku njaluk palilamu ya Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candra Geni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candra Geni? Aku nampa dawuh pengedikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu kastuba mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candra Geni. Oh, lha kowe ngelalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok. Harga Yaksa, kowe duwe kapercayaan piye? Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candra Geni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kepercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kok iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candra Geni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candra Geni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Bangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis telung sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku rong jam ora mangane, mae. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsu kowe. Kening bahan aku kalah mungsu kowe wis ngene wae nyonya wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa sing penting aku iso ngewangi uripmu iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis nujetake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho. Ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku soalnya aku kira tau adus. Iya.
ora apa-apa, ora dus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Eh, ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati iki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku kuwi kondang becek kok. Aku kuwi kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dulambalane kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndasike apa ning atos. Dadak ngempuke. Nek arep mbok ya kene, kene iki. Ning ngene iki sok metu gase lho. Mun nek kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene? Kene iki malah sak durunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nyo. Kersaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Kowe telung sasi ora mangan nek ora mangan uang kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe rung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan. Ikhlas mapano. Wah, untal malang dening arga yangsa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya. Mujur ya kena. Wis ngono wae. Pauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih wis kono nggo nyambung uripmu arga yaksa ora apa-apa aku yakin ikhlas. Dimote. Lah ya diklethak. Aku meng ngrisi. Kowe iki lho ngoperasi amandel to. Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak taman siung pengabit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi taman siung cem-cempit. Pengabit, heeh, no, pengabit. Besisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel loro banget ku Dan. Ya, iya wis gawe wis. Tarung samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayuwing asepi. Kocap kacarito nalika semanten pus ginigit mestakane ing Kilurah Bagong ing batos Sang Arga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun menika tedhanipun Sang Arga Yaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sang Arga Yaksa ora obah angkalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kalaning para jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pange jawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulan Bathara Bawor Sari merbeki ngganing Kilurah Bagong. Aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng
Bagong ngerti yo ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita sejatine kita kuwi uga titisaning dewa mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah sama niku dewa to iya kok elek mergo sing tak jingi ya raine kaya bokong wah iki dewane dewane ya atos iki suarane panjenengan sinten asmane ulun Bathara Bawursari Pulau Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita sak suwene kita wujud bagong kaya ngono pono kawan aduh pukulan bilih paduka yang tansah ngomong dateng jagat kulo kulo ngantos ke calan keblat pukulun kulo suwito dateng Begawan Durna kulo niku urip bingung kulo arep ngopo arep kepiye kudu apa sing tak tindak ke jebol kulo koncatan penjenengan penjenengan membo dados yakso panjen ulun ingkang tansah gawe lakon kita Bagong waduh aduh ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasulyane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong sampean kok kaya kula ulun sak suwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas lagane ulun tiru kelawan jeneng kita mengkanten pukulun iya lan napa to kang dadi karep kita teko kita suwito Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya pikulan pukulun ngaten nggih pukulun estunipun kula menika kepengin bangun desa mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkah mboten kanten-kantenan kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun apa ingkang dadi gegayahan kita kuwi bener mekaten pukulun nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun Bagong wonten dawuh apa yang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul sak nyatane dudu kita ingkang tanggung jawab sebabnya menapa pukulun karang kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi karang kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta mongko rusak ing desa karang kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita ing mesthine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa nanging sabab apa teko para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara malah kita ingkang budidaya mbangun desa karang kadempel yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula teko ora gelem nyumurupi rusaking desa karang kadempel Bagong terus mulo kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong ing kagiatri sang kapirangu rinangko kinampit kambedo sang reknaning bawono
Ya si tukang walang ati. Mekaten Bu Gundul. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingno para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging elingake sebab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane saola alaning menungso isih kedunungan rasa apik. Mula Gandheng Pandhawa kuwi wong satra ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangga kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Lajeng kepareng paduka mara gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Pepindahan lajeng selajengipun niki pripun Bu Kulo? Nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki, nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagad kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabita kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa Bu Kulun? Celeng udu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun nggih, ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono kita budhalo marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh Bu Kulun. Megenga napas sawetara pono kawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh. Manteng pangasining Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyipta kira ora Bagong ical wujuding kira ora Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kagyat kadra kasan kira ora Bagong wau. Wow.
kita wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Bu Kulun. Lajeng kebareng paduka Bu Kulun kados pundi? Ulun manjing sajiwa ning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastubo kita bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingno para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung karang kadempel nanging desa-desa ing menika dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Nggih. Ngestaken dawuh pungkulun monggo lan trimanjing angganipun ingkang abdi. Kosik. Kita areng nganggo jeneng sapa? Waduh lah mriku ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger didya buta-buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal werko, wah menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun manjing anggo kita, inggih ngestaken dawuh Bu Ulun.